Saiki uripku banget nelongso. Iya hahaha. Iki pobiane Pras ki wong ro banci kok. Wedi banget pokoknya nek ro banci. Sampean banci apa, Mak? Apa Pras. Iki yo malah nopo iki jan. Tawa sing ayem, Pras. Tempel-tempel kok ngopo ra meteng. Wis to. Pras. Kowe tetep saya digarapi terus. Iya, ora sing jogete gandul-gandulke sapa jenenge? Mupit. Endi mupit endi? Pit. Sik. Oh, gek kecepit. Aku seneng karo mupitke. Akene jodone wis jeng kayak ngene. Pet. Pet, anakmu lho, Pet. Iki anake mupit. Udu. Iki kae jenenge Pras, iki jenenge Prus. Mas jenenge sapa, Mas? Prus. Wis to. Wis. Jenenge sapa? Wis. Iki Mak Endan nek nang kene mesti kerasan lho. Wah ganteng-ganteng kecuali mupit. Kok menek mupit? Wes tetep mbok pacaan gantengnya tetep ngono kae. Ibu umur ini ra. Umur hari ini toh aman berarti. Aman. Iya. Duh. Wis korban ketiga. Sepisan Pras. Rasa cemburu, Rut. Mas Ono Budi. cemburu. Iki delalah. Pripun? Montolan ono sing wedok. Nek ana sing wedok. Wedok. Oh, enggak. Kowe Basuki kok. Kuwi jeneng asli. Aku ya Jok, anu heran nih. Nek nang sekolahan ngono kuwi. Wah, masa nang sekolahan kok meni Bu Guru. Ya ora mungkin to. Yo. Pak Basuki. Pak Basuki mau beo. Wah, iya. Heeh. Mak, kenalan sik wae piantun kene wong durung do kenal. Wong yo kene iki lanang apa wedok yo dijelasno saiki. Buka Ya. Sik. Aja ngene. Ngadeg sik. Iki wis ngadeg. Ora ngadeg sik. Wis ngadeg. Kudu sing kuwi. Ngadeg sik lho. Nah. Masuk Pak Eko. Masuk. Piye arek sida kenalan apa ora? Monggo. Kenalan Dikasih waktu. Gang kenalan. Ini ngapa tuh, Pak? Setar membahana, Pak. Kowe yo Pak mau ora. Mantap yo ngatos yo, Mas. Adia mau takon go pancing mah ora. Kene, Mas. Kenalan kene, Mas. Iya.
Kapan ngomong? Di kepiye to ki Ngomong kapan? Ya iki ngomong yo. Sapa? Bang Matke sing ngidam kan ngene iki. Iya. Oke teko. Iya. Mak Edang, aku rapek oleh Mas Irul kok Piye? urate lho. Ndi? Kuwi ora marga kuwi. Ora. Sik, Mak. Hah, Gaya tenan kok saiki, Mak. tapi ya to? Sinten? Ra kenal ora aku ra salaman. Sinten? Oh, nggih. Riyadi Mas Irul. Sugeng Riyadi. Nggih. Nggih. Dumeh nggawa apa iki jenenge Rut? Bulu mata. Oh. Cetar membahana. Ora, asal ketutupan, Mas. Bulu mata entok nih. Ayo entok Sing nih. pasang keke lho. Rasa guyu sik, gek ngomong. Piye? Napa, Pras? Pras. Gatel kae, Mak. Gatel praski dijak wae. Pras, sesuk baksomu langsung viral. Oke sing do tuku. Iki lak sik dambung banci kae ngono. Heeh. Ih ya Allah. Ngarani aku banci po. Wedok. Delok. Ora ya. Ora. Wong cetha beda ngono aku suweke sithik kok. Injing aturna assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Boleh jawab kurang. Tak baleni ya Bu Oke. ya. Assalamualaikum Wah. warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Mantep neng ngene iki ya. Mantep. Heeh. Kok Nek ja- suara cilik. Ora jane wedok apa lanang to? Sampeyan ke wedok. Oh, wedok. Heeh. Ki Jen, kuwi digosok to karo kowe wis iki. Aku amuk marukul. Lek. Wong kuwi wong Jen kendang kuwi kok. Jen saka kendang kuwi lho. Asine nuthuk ki lak Jen asine. Nggih. Dalam menika rasa kadang Pinggara saking semaput. citra rimba. Marasa nonton ngarsa panjenengan sedaya nderek mangayu bagi acarane apa Mas Irul? Mesti ora ngerti. Ngerti, Mak. Ngerti. Cetha lho. Apa? Sawalan. Oh, tak kira supitan. Alat ya sampean. Halal Nggih. bihalal. Halal bihalal nggih. Mboten supe ngaturaken Sugeng Riyadi minal aidin wal faizin, mohon maaf lahir dan batin. Oh. Matur nuwun sanget nggih Mas. Nggih. Kala-kala ngono kok ya Mak Endang kok ya tekan kene. Ilih, seneng ngono dadak Mak Endang. kolo-kolo. Mak Endang. Aku yo iya. Kok Pripun? dengaran caklet ya tekan. Ah sampean ki Iki jane aku yo ya Allah. Udah sedulur nganu kok yo kapan ling ngejob. Oh. Sedulur kan ndi yang cetha. Apa? Nyanyi. Yo. Sapa? Nyawer piro? Iya wis kok Sik, ngomong Mas Irul. aku nek ditonton Mas kae grogi ya. Heeh. Mas Joko. Mas Joko. Mas Joko, Mas Joko. Enje dipun tepangaken menika cak Cak kelep. kelep. Cak kelep kuwi yo statusnya apa? Duda. Tak jelasno ngene nek iso golek piantun kene rak yo. Pras, wis ndek bojo dong. Wis kok. Wis. Ora sida. Pras, anakmu pira Pras? Aku arek bojo iki ora wani. Wah. Iki anake Pras. Pras, Malah nang kono ngono janjian. Anakmu, Ya Allah. Pras. Pras, anakmu. Iki Ya bapakmu. Allah. Didirke Iki Le, bapakmu. le, wingi bodho leh saweran pira kowe le? Sampeyan piro bodo? Kowe investasi bodong to kowe? Bapakmu jenengane sapa? Pras. Sok nek gedean ada dadi apa? Bajingan. Sik, wingi bodo duwite entuk pira? Duwite entuk pira? Ora ngerti. Makmu jenengane sapa? Entrane piye to disangoni kok ora ngerti. Narti. Bojomu Narti. Ibumu jenenge Narti.
iya. Sik. Tak kandhani. Komen iki. Kowe goleke ibu anyar gelem ora? Mbok gelem. Ngene kaya maendang ngono. Pras, kowe kok ora nantang. Ora nantang. Nek makmu ganti maendang gelem ora? Mo. Gelem ora? Mo. Gelem. Gelem ora? Ora gelem Sesuk nek ketemu Kak Seto sama di penjara. Ya ora to. Ya weh. Kin, anakmu Kin. Yo, Mas. Enggak, lanjut mawon. Ben, tak tanjake kok. Oh, Mas Iro kan. Seminggu ra leren kok. Masya Allah. Kayak nganu, WA sing omah. Sik, Dik, ya bapak motolan. Ayo prokonco Melaku, ayo melaku. Ndang. Yo, ana sing request ora iki Mak Endang gak nyanyi. Apa? Mas Joko. Manut sing request kok, biasanya yang request ki wong A1. Kae yo, A1-ne jaluk sik. Tombo kangen ana sing arek nyawer 250. Dijaluk sik. Cakelet. Jaluk sik. Mas Joko wo. Wah, iki juragan. Wis juragan. Jaluk. Jaluk tak delok. Wis. Matur suwun Mas Joko. Ya kuwi Mak Endang kok. Sing kangen sapa? Sing namani sapa? Jenawani sapa? Sik, Mak, takoni sing namani sapa? Namanya sapa? Nah, Ya, ayo nyanyi yo. Nyanyi, ayo. ayo. Walah, Dian nilai. yo karo mangku. Mangku apa ora? Ayo Mas. Dikasih Mas Rul. Irul. Mas Joko. Apa tak? Sepiro Mas, nada banci Mas. Astaga, oh ki angel tenan nada banji ki malah-malah ya. Jare nada WC.
Lho, he. Iki padono apa iki? Aja dicopot. Iki jan tak sengaja diselewas-selewah ngene kok. Iki kan kaya utekku, ndek dhuwur. Iki nek ora ndek dhuwur ora payu rono rene. Samene kok jan sik paling Copot siji lho kowe. Iya kowe. Ketok lho kowe. Nawa mak sing paling nawa. sik paling gemes kok iki. Niki lho. Nggih ngidam kula. Mangke mangasta kondur bolak-balik sewengi ping 10 ramet tengok Mas. Jenengan nek ora percaya, tanget Mas Mus niku. Nggih, pun nate kok niku. Bayar ora, Mak? Bayar apa ora? Tinggal KTP. Wah. Iki. Yo Mas terus ki Mas. Ya, Jo. Apa iki? Wajib ngain lanang wadon nurung ilmu wajib ngain lanang wadon nurung ilmu aja leren yen durung rusak podomu aja leren yen durung rusak podomu Nang wadon nurung ilmu wajib main nang wadon nurung ilmu aja liren yen durung rusak bodomu aja liren yen durung rusak bodomu rapi kuasale agawe wenang rapi kuasale agawe wenang kita mong sunat yo maring sembahyang kita mong sunat nulungi maring sembahyang nulungi maring sembahyang Rabiku asale agawe wenang dinamong sunah nulungi maring sembahyang dinamong sunah nulungi maring sembahyang nulungi maring sembahyang. aman nggih Lur. Oke. Pripun aman panitia Piye? pripun Ana Aman, apa, Bos? Nggih. Mesake adik-adik Iya, sing ning pinggir-pinggir iya. niku mang ndak Iya. kabeh sedulur kabeh kanca yang momen sawalan juga kok aja ngasih Pada gosnya. semua pemirsa boleh joget sepuasnya tapi tetap jaga keamanan, oke? Mungkin terjadi gesekan, terjadi senggolan itu hal yang sangat lumrah, oke? Jadikan sebagai salam persahabatan di antara kita. Tetap jaga ucapan, jaga tindakan. Karena ngendikane Abah Juwardi, salamatul insan fi hifdzil lisan, oke? Keselamatannya manusia tergantung dari ngendikane panjenengan semuanya. Moga lanjut kembali bersama Citra Riba Indonesia. Yo, iki arek ana request apa meneh iki lagune? Laji. Jiwanji. Pewayangan.
Kang Ipan, Kang tambahi Kang. J1J, J Lo J, J1J, di podo, J La J, ya masuk. Kuwi kepiye kuwi? J Iki piye maksude? Wes di ngono jangan Jikot. terjadi gesekan. Oh digosek-gosek wah ikut mau. Kepiye? Walah, mangkane kuwi jangan sampai terjadi gesekan. Anaknya merenung nasib. Wayangan kang rindu ra ilang saka pikiranku. Kalbuku Mancingane dalange kalbuku. enak. Mak, weh. Proses besake. Anake delok-delok kayak ngantuk anake Piye? ya Allah. Sapa? Anake Pras. Ya sangoni. Pras, Ben tangi kuwi mlep. Pras, anakku lho, Pak. Ah ya Allah. Mah nangis ya. nangis iki Pras. Pras, Iyalah ki. ora nangis kuwi ngantuk. Nyun apa? Pok mie. Bakso mah. Ah ya Allah. Wis ah. Iya dineng-nengi apa piye malah. Tanggung jawab. Tanggung jawab. Sapa sing nangis? Sapa sing kon tanggung jawab? Yo sing mari nangis. Pras, Mak, aku tak tanggung jawab. Yo tanggung jawab, Pak. Yo. Ayo. Alah yo. Tak tanggung jawab wis. Ayo ijab. Ning gak ude. Ayo Pras. Woi. Tanggung jawab. Kue mah piye to kuwi? Coba meneh. Wes. Bulu mataku ben ngene iki. Mas Joko. Tak wis meneng bae. Pripun, Mas? Piye? Aku iso. Apa? Wah. Terus kabeh. Maedan, tak kandani. Apa? Pras, anaknya nilai nangis. Heeh. Samar bapak nih jaluk sampean. Ya Allah. Pras nek ngono Pras karo aku isih luwih nemen Pras. Pras kowe mbok sing nemen kowe nemen apa kowe? Aku kok engko aku tak WA Aku Andes. tuh lho, Wes tak aku nemen. tuh sampai heran loh. Gimana ya? Aku sampai heran. Aku Orang juga Pras heran. itu kan sudah punya istri, sudah punya anak. Tapi Ngapain sih? dia masih bangku. Ngapain masih sih masih ngejar-ngejar aku? Pangku gini loh. Ala yo, lara gondolku. Ya. Mak, tanggung jawab sama lo. Ya wes. So, ya Mas. Mas. Ya Irfan ya ruci kembang. Wang ini mupir gumilang.
ojo sira mengamingo miturut dawuhe pengiran. Ya Irfaniro dereng kembang wangine moker-moker gemilang aja sira mengameno miturut dawuhe pangeran. Monggo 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 langga ingkang sekeca urip yo ing alam donya kuwi ora kena semoyo. Ya Irfaniro dereng kembang wangine moker-moker Ya Irfania ruci-ruci kembang wangine mupir-mupir kumilan ojo sira mengamingo miturut dawuhe pengiran. monggo langga ingkang sekeca urip sira ning alam donya kowe ora kena samaya. Aduh. Piye rasane Mas iki piye? Aduh, penak. Aduh. Podo atose. Salam. Napa? Mas Joko napa Mas Joko? Mas Joko napa? Mas Joko wis ora Joko? Sampai Joko apa ora? Oh, apa tuh? Pripun Mas? Atas. Mak. Mak Bu balsem loh. Ya Allah, keringan mau. Press care. Yalah. Pras tulung. Tulungi. Tendang cengle iki. Iki pawange ming pras ya. Iso mawangi ya. Ah iya, nya pancen embuh iki. Wis. Wis, pancen lulute karo pras kok piye ta? Ah iya kowe. Aduh, gesekan meneh. Alah, gesekan meneh. Wis to. Napa kelep? Pras. Hei, Eh, Pras. Ya Allah. Ah bojomu kaya Nisa Sabian kok. Ayo. Ibarate kaya kuwi Basuki Jarmawa Beo. Ya Allah. Anak lo, Pras. Dek, aja ndelok, Dek. Iya. tak nangis meneh. Dek, aja ndelok, Dek. Tabahkan imanmu. Iya. Nek ora, Mak, sampean ke ayu. Heeh. Montok. Iya. Mon apa? Montok. Lho. Semok kok. Ning kok ngarep garan pacul. Ya Allah, Gusti. Yo, Awak Yo, kuwi, weh, nantang iki. kuwi Iki subalan. Nantang gitu. Subalan ke lho, nek tes jahit ke mesti oke ukuran to. Pampers. Yo, di. Enggak, Mas. Enggak, Pak. Mak Endang. Oke. Tak kira. Yo, lanjut jalan. Pripun? Pras, Pras. Hei, kamu. wajibnya apa Pras? Wajib apa Pras? Kita pemuda ya. Apa? Oh, mlebu ya. Yo. Mlebu ya berarti ya apa? Oke. Yo, lebokke Mak, yo. Lebokke. Ayo. Lebokke, Mak. Iya. Iya. Di anake wis mlebu kok. Go siji wae apa? Oh, mesake. Pras. Yo.
Remuk ya. Wis. Tak kono. Mak Edan. Anake Pras ki nangis ya Allah. Anake lo. Senengane ngintip tangis bocah ya. Ora apa-apa Pras. Nek aku wis bendino ngene iki. Teh jus. Ser. Paku. Ini ngapain nih, Pak? Nggih. Ngapain, Pak? Nggih, menika mau tak weke kabeh. Nggih, Pak. Ora, kula mboten sah diwe ora apa, Pak. Sepenting kula dijok terus. Apa, Pak? Piye? Ora, aku Iya, ayo malah. Iya. Pras, sini bentar. Padahal sesuk kuwi ro pacaran langsung diputus. Yo, Mas Ferdin, asoy. Nggih. Asoy Mas. Pras anak. Iya, tidak untuk ditiru ngono. Mangke tumbas pop es ngono. Pras. Pras, engko tuh pop es. Go lanjut mawon. Citra Rinda. Sikat. Waru-waru doyong mas, doyong neng pinggir kali. Ayu kinclong-kinclong, kowe tansah tak enteni. Tuku-tuku apa lasep, kangenku wis mencep-mencep. Waru-waru doyong mas, doyong neng pinggir kali. Ayu moblong-moblong, kowe saiki nang ngendi? Benang lawe kloso ama, yen ra kowe aku. Sikorjo suarane. Wasoy. Sing damai kolo. Waru doyong mas, doyong neng pinggir kali. Ayu kinclong-kinclong, kowe tansah tak enteni. Tuku apa lasep, kangenku wis mencep-mencep. Goyang go. Sing kalem bolong. Waru-waru doyong emas, doyong neng pinggir kali. Ayu kinclong-kinclong, kowe tansah tak enteni. Benang lawe kloso amoh, yen ora kowe aku emoh.
meneh dulur pol kele joget yo waru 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 doyong emas doyong neng pinggir kali ayu moblong moblong kowe tansah tak anteni tuku tuku apa lasep dengan kowe semencep mencep doyong neng pinggir kali ayu kinclong kinclong kowe tansah sing penting damai bolo koso amoh yen ra kowe aku emoh bisa meneh kowe nak jot sak jose yo wite melu goyang yo waru waru doyong emas doyong neng pinggir kali ayu moblong moblong kowe saiki nang ngendi benang lawe kloso amoh yen ana kowe aku emoh Mak Endang. Pamitan. Apa toh? Ya ora. Maksudnya aku ya teko melu wae iki kon pamitan teko pamit. Ya Allah. Moga-moga Oh, oke. Jaman wis akhir, jaman wis akhir. Bumi Apa? Pamitan? Pamitan wae. Pamit. Penak. Kan penak. Ya kemah nangis mecak lete. Endi? Aja